Kaya kowe nang diunta kowe mlebu iso bilang. Iya. Marsono Ini nggo teh. Marsono desain tak tokke ora dibokke. Marsono. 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 Nek tak iki. Apa yen enek Marsono iso ngono? Enek nyekel. Nyekel apa? Kaya aku lae. Wong ndek pikir anake beda, mau Mulai kaya Bunawit kaya Mikael karo Abni Mikael lha wis kuat tenan. dan nyatane sing lulusan kono sing nganggur ya akeh. Ora enek. Enek ae. Ora Enek ae. Ora. Ora ngerti to. Wong lulusan Mikael lulusan sing nganggur ya akeh. Ora enek. Langsung gue kegayaan ning kono. Gawean apa sing goleki rasa. Oh Mikael Goleki rasa. Lah aku ki omonge lulusan STM Mikael koyoan. Mbakku dulu Mikael. Omonge kuwi ya STM. Sekolahtan pemikir. Ayo, Pak Ono ya STM dhisik. Sekolahtan pemikir kok. Sing aku dengan otomotif iki gak enak. Terus